Wis guys, assalamualaikum. Saya pengen Solo ya Pak ya. Solo nderah ya. Apin Solo ape? Kabar kabeh. Ya mriksa aku, mriksa Pak Arifin. Ape di rekomendasakno karo Mbak Giska, dokter urologi opo ngono untuk batu ginjal karo Lek Damis. Jane wis golek-golek ndek sore iki wis kirim-kirim hasil-hasil lab guys. Mbak Giska. Memang dikabari kok kono ngomong Dokter Resenen. Kene nganggo hukuman bocah. Bocah Kentong itu arep kontrol. Kontrole ya dinane ya Kemis. Mergo dekne wis batu ginjal ya, Pak. Batu ginjal. Wis parah ngono maksud iki ya kok dokter kuwi Pak Sopo ngono, Pak Lukman, Pak Sopo ndek Pak Ilham, Pak Lukman ngono. Iki kan ngono karek kontrol. Kene kan barengi ngono karepe kan berarti jame dokter anu batu ginjal. Beda, Pak. Mungkin ya iku. Beda. Iki mau Mbak Giska beda. Lah iki ora mari-mari ya sampe ndek sore iki dipotono piring karo ora mari-mari ngene wis mari-mari. Nunggok kono ki ngantek ping pira wis meh 8 wulan. 8 wulan iki gak enek sudun. Ndas ditambahi obat juga. Orang minggu pisan. Rong minggu pisan. Kadang seminggu. Wis ben iki ngantek gak tak tambani ki lho, Guys. Aku ngantek pegel kok. Ombe tak obat tak ombe ki yo. Ora neng bedane iki. Tak werno ae. Sing piye kene ya. Rasane jute yo nyentane. Ya mantap. Iya. Tak kongkon. Lah yo mulane kita golek dokter liyane nek menawa cocok menawa jodoh. Urung nemokno. Wis kita kan berusaha. Balik kita kan masjid. Masjid Biasanya wong gembel. kami Itu Rahman. Mas Bayu. Ya mata melitit. Piye? Terus iki perestarae ngendi? Sampeyan kok pengene teng ndi? Pengene nang ndi, Pak? Wis kadung teko Madiun. Untung urus jabat teko Ngawi. Teko Ngawi. Ngawi niki, Mak. Ngawi. Nggih. Yo, Tapi yo urung dereng Ngawi. Urung. Ya subuhan sik to gak apa. subuhan telat. Subuhan kerinan. Ini budal subuh kok mau. Ngalane esuk wis adus mledhet esuk pe lunga. Boleh siap kabeh apa-apa sawentai kabeh. Iya, tempat sarapan. Itu sarapan apa? Nah, ya ini Urung anak kantuk awak. Iki kene wong salat teng kene ngono ya. Sopi, Mak. Wong ngaji-ngaji ya renek ngono. Nggih, mboten enten. Hah? Ora mboten enten jemaah to, Bro. Jamaah. Oke, Nek. Omahe ada ya. Omahe ada. Kudune ki anu Pak, sebelah kayak pondok. Yo. Jadi masjidnya bisa berguna enak wong bendina maca ayat ayat Quran. Ya apa ae. Gundang diwaca apa. Mas Ayu kene riyen nggih, kula tak Kalau ngono iki sarapan iki. sarapan kan. Ya ini makan. Boleh ada iwake, guys. Saiki Ada iwake. tambah. Iwake cilik-cilik. Ini kegiatan misalnya Adem Pak ya. Karena kan iki lan aling-alinge gunung. Tembok Cina. Demi Pak iki. Ora panas. Oh iki ngene Granit. gak panas. Marmer. Gawe triliunan iki. Triliunan. Yo gunanya apa ya? Singgo salat yo ora pateko. Oh. Nggih pun mak Senin mawon nggih. Oke. Iki balik iki tekan
Solo Kumulya. Margomulyo. Gempon. Mungkin sisan malah penak sisan. Oke. Soalnya dokter Pak ini ku dokter sing paling bagus. Makanya kan wingi kula tekok nih wingi kan bengi lah petugas Mbak kula niku WA petugas sing ngen pendaftaran praktek dokter dibales ini jam 1 bengi. Terus kula jam pinten mau jam 4 napa setengah 4 kok jane aku wis nelpon mae lho mau. Ning mungkin yo mae kok memanggil ra iso. Oh, marai niku telepon iki mboten berdering aku dadine gak iso. Lah nggih. Lah nggih. Wong jane iki yo tak pesen ke tahu bacem. Iya. Berderingi ngono tek ilang kan apa ya? Dipateni Mbak biasanya. Angger ngonten kan biasanya muni. Oke, pateni toh. Nggih, pun Mbak Ita terima kasih ya. Nggih. Mergo iki tanggane kula niku kan ngeten. Kontrol kan nggih batu ginjal tapi pun parah. Tapi dokter sinten ngoten le kemis. Dadi aku ya terok kemis. Ngoten. Ngoten yen hasil lepe Pak wingi kan diwaca Mbak kula. Nggih. Terus Mbak kula menyarankan, oh ini ke dokter Ali aja. Soalnya kan dokter ginjal itu banyak. Oh iki nggon bagian ginjal sing iki doktere iki ngoten. Oh iya. Tapi nanti tak WA ya, semoga ada lah. Terus bengi minggu Mas Bro kalau di WA, Dok, nanti tunggu info dari aku dulu, soalnya kan beliau rumahnya jauh. Aku belum pasti jadwal dokternya lah. Terus jam 1 malam niku kula di WA. WA nih saka petugas niku diteruskan. Bu Umi, ini dokter Ali jadwalnya hari Senin. Nah untuk kulit Dok, nek umpamane kulit ki lho, umpamane gak apa-apa sok baliknya ra masalah. Maksudnya kulit ki berdodok neh ki. Niku adanya hari ini ning kuotane penuh. Dokter Anton. Jane enten dina iki. Nggih. Terus ning jame dereng dikabari jam pinten lah kula nelpon Dek Lina to. Niki mau kula bar telepon Dek Lina, Mbak kula ngabari terus Dek Lina pun Senin mawon, Mbak Ita. Terus kula WA Mbak kula. Nanti tak kabari, tak daftarke kalau mau umum. Maksudnya daftar sisan ngoten nggih. Jadi gen ora antri soalnya dokter Ali niku kan pasiennya banyak karena bagus ngoten nggih. Nggih. Tapi nek untuk prakteknya pripun? Pamane prakteknya mawon. Pripun? Untuk praktek mawon di rumah enggak ada. Koyo mengke tak tanyake sing dokter sinten? Dokter kulit. Pamane dokter kulit teng Dokter sing kulit niku lho, Pak. Tanyake dulu sing apik. Sing kan niku ngene mae niku kula wingi dijelaske ngene mae itu namanya keloid aktif. Soalnya nggone nggon dodo ki bagian pernapasan, dadi gerak terus ngoten le. Makane yen anu mae kan krasa pemramias ngoten niku to. Nggih. Umat kirane timbul lagi gak enek menenge ngoten e. Kok aku dikei obat ditambahi obat kok malah ora berkurang ngoten. Soalnya kan nggak semua dokter itu bagus Mak. Makanya disaranke mau Dek Lina, Mbak lain pomo selain rumah sakit itu wis kuwi rumah sakit paling apik Dek. Aku ya late lengkap wong sedulur kula niku kena kanker prostat wis stadium piro mari lho Mak. Ya. Nggih, pun nek masih seneng ya Senin mawon, Mbak. Mbak Ita, tinimbangku bolak-balik. Nggih. Mboten kok bolak-balik jek iso dijangkau. Nggih. Transportasi ra apa-apa. Dokter niku lho Mak, dokter yang bagus terus gelem komunikasi karo pasien. Ngandani kan enek dokter sing ya itu nanti gini, ini gini. Wis ning dokter Ali niku mboten. Kok diandani iki ngene ya, kok kuwi pake yo cek lab meneh, cek lab. Nggih. Pokoke mboten napa lah Mbak Ita, pokoke sing penting ki dadi wis fokus berubah di satu tempat kuwi. Kuwi berminggu kontrol sampai dinyatakan sehat. Nggih. Nggih, pun Mbak Ita. Oke, terima kasih ya. Nanti kabar-kabar lagi nek enten napa ngoten mawon. Pokoke nanti mae tak WA terus. Nggih.
Oke, makasih Mbak Ita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Ita iki nyaranno iki ngono biasa iki nek sing apik ngono lah dokter iki. Maksudnya dokter Pemawarti iki memang apik bagus. Jadi loro niki uga dipadakno bener padha batu ginjale tanggoku ki nang beda ngono. Yes. Ayo Pak, timbang kejek esak aku tak jalan-jalan dhisik Mas Wahyu ya. Wis pokoknya sama nama. Sandalnya mak dilepas. Sandalnya berarti mlebu masjid tenan iki ya. Oke. Oh, pas aku tau nek mlebu masjid iki sandalnya dienggo, tetep nek mlebu masjid sandal iki dilepas ngono lho. Lek ketok menek Kok? tahu. Ora tau nang masjid iki tandane nduk. Iki mau formalitas iki kudungan iki. Ora tau mlebu masjid iki. Pak Jablek iki ora tau mlebu masjid. Mlebune iki apa kuwi? Jeman. Cuma Ndak jeman. iki nek cuma kanggo ora ya Pak iki. Kanggo. Maksudnya ki apa kok gak kanggo Pak? Aku dhewe iki. Lah aku ya ora tanggane wong kene, jare wong tanggane wong kene tak dudono. Oh, enek wong. Enek wong ngono lho aku yo. Lah iya. Berarti yo akeh Pak iki sing rene Pak yo jikan. Oh. Ini ku mbok nek nang merah ngono lak yo. Wong merah rak yo do salat nang kene kabeh yo Pak. Kok enek kok nang kok kene. Oh, guys. Wow. Masya Allah. Tau rene dia. Dereng lewat tok. Lewat gak kalih mae. Kan betul nanti jalan-jalan. Rene kae genteng. Rene manggo rene cah wong-wong kan. Urung, kae urung. Urung kene. Gung Pak. Mending kae sekali. Ngono ya Dil. Heeh. Kamu kae tonggo-tonggo cak rene kabeh sak elep ya. Yo nyemak yo. Sak elep. Pas Joko sepeda listrik ya gak dijak. Mbek Daram. Ya Allah, mak. Jenenge anak buah yo. Joko listrik kae lah yo. Wek colong wong. Jalan. Malah menak anak buah yo. Seminggu sekali tak jalan-jalan, orang minggu sekali. Wah. Neng kene wis seneng gak yo Pak? Neng kene wis seneng gak? Allah ya. Yo saya jalan-jalan ayo Dil. Ayo wedang wek ben dekne ben ngerti dhisik lho. Wis to, kok aku kan urung roh. Anden iki kok. Uluk salam. Assalamualaikum, Mbah. Mbah masjid. Mbah masjid. Alah, mbah kok bahasane apa? Rumah Allah sih. Lah ya mesti enek penunggune, Pak Mbah masjid teh. Rumah Allah. Walah, Dil kok apik koyo ngene ya. Sini kok tok ya, Mbak niku. Iya, Pak. Ndek kae urung enek. Kok tinggo manuk ora mbok teleki leh, Nuk. Alah. Kok manuke malah sing cemruwit. Alah, iki bakal teleke ya pating telecek, Pak kuwi, manuk kuwi. Manuk kuwi ngono kuwi. Senengen ah panggonane ngono kuwi. Kowe digekno omah apik ya. Walah. Ay manuke. Kayo Dil, teleke rak. Ya. Ora apa manuk-manuk lak nenek. Mampir timbang renek sing mampir. Iki ngentekno miliaran ya Dil iki. Wes saya ngarono tak dudono apa kep. Lho, udah diubengi lah. Cindek kan anak iwake Dil. Iki anak iwake. Rafa turu, guys.
Manuke senengen, Pak. Aku gumun manuk kuwi. Setiap langkah enek manuke, Pak. Ya ora apa-apa, Nok. Manuk manuk gereja iki. Gereja kok nggih mesin. Nah, ya gereja. Tinggal emang anu kesidam yo ana Piye? wong anu. Piye neh? Kesidam Piye? ya apa iki sing nekani ku wong Kristen Protestan. Terus Delok TikTok-e Kesidam dhek tertarik akhirnya nekani nek ning ngarep iku. bayar. Bayar pemirsa. Iya, iya. Wes ki mupeng-mupeng tak anu kowe ben roh, ndang wis to. Ki Malah disote. nadane iki ben ngerti ngono. Oh, ndek. Iku ngguyu apike ngguyu. Ada telek, ada uyuh juga apik iki. Ngono guyu Pak. Uyuhe dhewe kon ngadai yo ambek taek. Kon taek tak kon nyetum. Mohon ngapiki ngono. Oh, tak masuk blas iki. Iya, enak. Dibayar kok. Nah, iki tempat wisata kok. Ya iki padane koyo masjid Pak Jokowi iki lho, Pak. Ya, jadi dibangun ngono iki ya. Wah, kalau deal. Mbake Masya Allah. Kayak gitu. Ngeri ya. Beluduk apa ora, Mbak kuwi? Langit perang sasi. Ukir-ukiran kabeh, Pak. Triliun nenek. Miliare pira? Triliun. 100 miliar. Luweh. Iki pira, Ngger? Ki perkiraan. Yo. Triliun iki. Delok. Iki pamane nggone Damis ngono. Walah. Kondyang Damis tenan. Aku langsung masuk dunia anu goib. Damis dingin iki masuk dunia goib ki langsung. Damis ku lho kondang. Ya wis saya terus pol karena tak dono kowe ben wis to pol lah. Delok ngono apike mbah kok. Lho, iki wis masuk. TV. Mbok TV apa? Ora TV lek Damis. Iya gak apa-apa. Mas, nggak titili, mbok titili. Aduh, ya cek kowe. Pak nunggu Pak nang Mekah yo Mas tenane, Pak. Yo kuning-kuning ngono ki, Pak. Mas tenan niku. Sugih yo. Yo ora nek wani wong jipuk yo. Lah tapi nunggu kono ki ya nek rampok apa ora, Pak? Gak sugih kabeh, Pak. Kek enek. Mestinya ora enek. Kek enek. Ora kemana itu. Oke. Terus mumpung samping bisa bantu. Gak bisa, Pak. Gone suapik ngene guys iki. Facebook kan. Ya apik, bener-bener itu ya apik. Hah? Kuwi to. Iki keruk Pak ketok ya. Iya lebih guk. Begu kae kena pas kene mlaku ngeranu pembeguan ngono kok. Ora ikan anu iki. Nek ikan Gurami iki, Pak. nek ikan yo terapi iki tinggalane malah ayu kok. Iki lesu Pak jane njaluk mangan, gak mbok kei. Dila. Kita pas sekolah, guys.
bolos. Ki mau gak sekolah. Ayo tak dudonane, ayo Rono. Wong aku ndek Rono lah. Kowe mlebu masjid apa ora? Wis masjid wis ketok ngowoh pokoknya. Ini nama iki. Iwak semua. Untung ora teko Solo, guys. Ana Wis betul teman. betul lah ya. Wis karek saiki ae ya, Pak ya. Nyenekku ki yo. Oh, dokter ki yo ora ngger dokter kabeh ya, Pak ya berarti. Termasuk